mlebet. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami keparang ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora kaya biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kakang wis ra sama, ra sama. Ra sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Yo ora sama. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apurentah mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjul kersa paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula mengko namung kawula alit